Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng rawuh teni channel Sanggar Budaya nggih. Para kadang-kadang sutresna budaya utamanipun wayang purwa niki. Kula ajeng review rampokan damelan kula piyambak saking kertas duplek. Nih. Rampokan biasa gini kan namun dereng sing kreasi tasik proses. Teripun. Gendirone wo tumbak e. Iki para prajurit-prajurit ipun. Kita sing nunggang gajah. Terus niki rampokan. Kabitipun namung bambu. Namung pring. Iki duh. Rampokan nggih nah kagem budalan iki pun sip kodonipun oren putih coklat kalih gajah setunggal iki wo dulak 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 ya tak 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 matur mawon nggih matur sembah nuwun ngapunten bilih wonten kekiranganipun pun sebagai subscribe. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.